43 tahun sudah mengabdi di kampung halamanku tercinta RW 06 Dukuh Bedaran. 43 tahun PMB akan selalu menjaga persatuan, kesatuan, kekompakan demi bakti kepada tanah airku Indonesia. Di dukuh kami tercinta RW 06 Dukuh Bedaran. Ya Allah, ya Tuhan, berikanlah limpahan rahmat-Mu kepada kami semua, generasi putra dan sang Dewi. Warna RW 06 Dukuh Bedaran. Mari bergandengan tangan, kepalkan tangan persatuan demi Indonesia tercinta. Selamat ulang tahun PMB, kami bersama PMB. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Terima kasih Adik Kirana yang sudah membacakan puisi 43 tahun PMB. Yang selanjutnya ada sambutan dari Ketua RW 06 Dukuh Bedaran. Waktu dan tempat kami persilahkan, monggo. Matur nuwun awitipun kaparingan wekdalipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katentreman saha karahayon tansah kasalira panjenengan sedaya awit asma dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kunjuk wonten ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh, sesepuh, adi sepuh ingkang sampun buntas, sawring kawruh ingkang satuhu pantes kinabekten, Bapak Ibu, para tamu ingkang winengku ing Sukarahayu, para adilenggah, kakung miwah putri, inggih Barayagung ingkang winantu ing Sukabasuki. Ingkang kehormatan ugi bapak-bapak saha ibu-ibu Bedaran Karanganyar saha kadang muda PMB saha papikar saha ingkang sami rawuh wonten pahargyan punika ingkang tansah manggih bagya mulya. Ingkang kinamatan ugi dumateng Budemus utawi Mas Tri Mas Bagiono ingkang sampun kersa nglunggaraken papan wedalipun satemah punapa ingkang dados hajat PMB saha paguyuban Reyog Jatilan Arjuna Ireng kalampahan kanthi wilujeng. Ingkang sanesipun Bapak Ibu sedaya langkung rumiyin kula dherekaken memuji wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi awit ing wekdal sapunika kita sedaya saged makempal manunggal nyawiji wonten papan sawedal punika ingkang sak perlu mengeti ambal warsa utawi ulang tahun Persatuan Muda Mudi Bedaran bilih ing wekdal punika jangkep yuswa 93 tahun. Ugi ing mriki sesarengan kalian ulang tahun paguyuban Reyog Jatilan Arjuna Ireng ing wekdal sapunika ugi sampun yuswa 7 tahun. Wondene awit pikantuk berkah pangestu saking Gusti ingkang murbeng dumadi saha kawimbuhan donga pamuji saking para pinisepuh saha para rawuh sedaya mugi lampahing pahargyan punika kalampahan kanthi wilujeng nirbaya
nir ing sambikala boten kirang satunggal punapa. Ingkang salajengipun katur ugi dumateng kru sedaya panyengkuyung karsa saha sponsor ingkang boten kula sabetaken setunggal mbaka setunggal asma saha kelegahipun ingkang tansah winantu ing suka basuki. Ingkang sangenipun kula ugi ngaturaken panuwun dumateng ibu-ibu PKK Kadang Muda Taruna PMB saha Papikar Persatuan Muda Mudi Karanganyar ingkang sampun makarya sarengan sayek saeka kapti ing pakarti satemah punapa ingkang dados hajat kita sedaya saged kalampahan kados ing dalu punika. Ugi katur dumateng pengunjung para rawuh sedaya ing mriki kula pinangka sulih sarira saking panitia ngaturaken panuwun awit kerawuhan panjenengan sedaya ingkang sampun paring partisipasi ugi saged njagi ketenangan kekondusipan amrih lampahing adicara punika saged kelampahan. Kalih kula nyuwun dumateng pengunjung ingkang celak nggih pembatasan ampun dipun surung. Ngapunten menika kathah lare alit mengke nak ambruk badah mengke dados damel. Nuwun tulung nggih. Kula mati wau kados pun doyong niki wau. Amargi sak ngandhape kathah lare alit. Ingkang salajengipun kula pinangka sulih sarira saking panitia nglenggana saha andhadha mbok bilih anggenipun ngaturi pasugatan utawi hiburan dumateng panjenengan boten meranani penggalih panjenengan sedaya. Kula pinangka sulih sarya saking panitia nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang sajengipun cekap semanten mawon amargi kathah acara ingkang badhe kaaturaken ing wasana para rawuh sedaya kasuwun hangajengaken mirsani pasugatan ingkang badhe samangke kaaturaken. Ingkang salajengipun cekap semanten anggen kula matur kula nglenggana kathah tutur ingkang kelantur basa ingkang singklar saking parama sastra kula nyuwun agunging sadra mudra pangaksama. Nggih sedaya kula wau andhaping pawiatan kiranging pangertosan kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Pinangka pungkasaning atur kanthi angrangu manyambange puji sati. Jaya-jaya monggo japsih tetep jaya karo bansih. Hayu-hayu rahayu ingkang sinambih rahayu monggo kula dherekaken sami mirsani lelangan punika. Ing pasana kasmatan ageng salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun Bapak RW sampun paring sambutan. Menika acara ingkang salajengipun sambutan saking Ketua Umum PMB dilapun lajengaken malih kalian potong tumbang dari ketua diserahkan ke RW 06, RT 123, RW 07, ketua panitia, ketua PKK RW 06. Monggo medal saha papan kula dherekaken. Terima kasih untuk Mbak E ke kanan kiri ya, mohon melebar. Panggilan Bapak RT, Pak RW, Pak RT dari Bedaran, monggo semua kumpul di sini. Pak RT 123 dari Karanganyar, monggo Pak RW, Karanganyar, Pak RT RW, perwakilan PKK, mudah-mudi kumpul di depan, monggo melingkar di situ. Yo sini sebelah selatan, duduk nggak apa-apa. Terima kasih. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai sejahtera bagi kita semua. Salam berkah dalam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Ini kurang satu ini dari Arjuna Ireng, monggo bergabung perwakilan dari Arjuna Ireng.
Dari tamu undangan dari perwakilan dari PSI belum? Monggo bergabung bersama kami. Puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa, bahwasanya pada kesempatan malam hari yang sangat cerah ini kita telah dipertemukan bersama dalam acara 43 tahun PMB. Semuanya teriak PMB! PMB! Luar biasa. Salawat serta salam senantiasa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW. Semoga kita mendapatkan salawatnya sampai dengan jamul kiamat nanti. Allahumma amin. Terima kasih kepada pendukung acara pada kesempatan malam hari ini. Selamat ulang tahun kepada Arjuno Ireng, luar biasa, tetap kompak, tetap semangat, tetap eksis. Dan juga saya pribadi juga mengucapkan selamat ulang tahun kepada PMB Persatuan Muda Mudi Medaran. 43 tahun sudah kita berkiprah di Dukuh kita tercinta RW 06 Dukuh Medaran dengan penuh keikhlasan, penuh dedikasi, penuh tanggung jawab, dengan ketulusan hati. Semoga senantiasa di tahun-tahun yang akan datang PMB makin jaya, PMB makin kompak, PMB makin bersinar. Kepada Pak RT, Pak RW dan juga warga, Ibu-ibu PKK dari Papikar, matur nuwun, Pak RW dari 07, Pak RT juga dari 07 dari Karanganyar, aturaken ageng panuwun ingkang kathah pepindhan. Terima kasih semuanya dari penggedruk yang luar biasa, rekan-rekan saya dari Prambanan, dari Manis Renggo, dari Karangmongko, dari Jiwan, dari seluruhnya yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu yang telah mendukung acara pada kesempatan malam hari ini. Terima kasih. Sekali lagi Dirgahayu 43 tahun PMB. Semoga kita bergandengan tangan semuanya, yuk bergandengan tangan. Kita kepalkan tangan persatuan. Ya belakang. Seksi dokumentasi. Oh lah iki ya ora apa-apa. Kok ya kok neng kono toh? Yuk kita angkat tangan semuanya, ye! Luar biasa, PMB, tepuk tangan untuk PMB! PMB! Tepuk tangan untuk PMB! Yuk dilanjutkan acara selanjutnya, sebagai penutup sambutan pada kesempatan malam hari ini, ubur-ubur ikan lele. Cakepnya kurang banter, ubur-ubur ikan lele. PMB makin keren le. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan potong tumpah dulu. Oke, nyanyi. Diiringi lagu Selamat Ulang Tahun, Mas. Kita tepuk tangan semuanya. Yeay. Yang ku beri, ku kata
Oh lagunya pisan kas. Mas minta lewong mas, mau berjogetin semuanya. Yeay! Ae ae, ae ae, ae ae. Bisa berjoget monggo. Nah. Pisan katamu wong ayu tapi landu hati ringan siang lalu sabda pandita ratu Tepuk tangannya mana? Ye, matur suwun nuwun muda-mudi BMB. Donga dinongo mudah-mudahan menjadi muda-mudi yang berguna. Amin. Lebih maju lagi ke depannya. Amin. Dan bisa jadi tolak ukur oleh pemuda-pemuda lain bisa. Amin. Ye, TDAM siap kok ini. Gitu Rangga Putri menika kasugeng kalian Esta CS nggih. Rasukan busonone luar biasa Mbak Nia. Saking pundi Mas ini? Saking dene. Alhamdulillah, kepayon terus nggih Mas. Kepayon terus alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Saking kostum and property dengan Jadilan Wonosari. Wis Nggih. kawentar sak Wis, nuswantara wis. Pokoke kadang ya. kondang kae. Heeh, sing ora. Pimpinane sinten Mas? Mas Dito. Lah to ajir. Yo, kaya tiang-tiang ini malah dadi. Nggih, monggo sekanca ya. Kang Musa Mata Siyaga kamu sing ngajak-ngajak Amor Bani Abiti Amamuji Menginai Kali Sudo Dan Rencana Berkemana Kalau Seno
wiwiti memuji Ilahi kali suda dan rencana berkomanda Allah seno. Ayo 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 Ampur wani amimiti Ampur muji mrengilahi Kales kudolan dan contoh Berkomanda Allah seno. Ya ya yo Ampur mati amiriti Ampur muji mrengilahi Kales kudolan rencana berkomanda Allah seno. Sirap-sirap Dewa Ngoro Siti Menduga Tiga Lewang Lewangger Sake Konsumen Property Sandangan Jadilan Wonosari.
Bapak Putri SKCS. Ayo yo, hoi hoi, huh huh. Ya ya. Taresis, hey ah hey. Tari selendang ikuti irama berputar berpasang-pasang riang gembira ikuti irama. Ini tari selendang. Bapak Putri SKCS. Saya cari manis kembang melat, dari saya cari. Saya cari manis kembang melati, dari saya cari. Serindak
Iya. Ali-ali. Ketia topo kangen ku kangenmu dadi eling nalika iku sapi rasane biang kenono jodewe tansah terus eling kancane Iya. Oh, kawin kita mas tubuh nama si tamu sekarang kau bener lagi nggak? Oh, santi, santi, santi. Sa si sa beca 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 sa yang sor yang sor Soryam soryam siryam soryam soryam sir soryam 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 siryam soryam sir sa si sa beta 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 sa Caci Siryam soryam siryam siryam soryam siryam siryam soryam siryam siryam soryam siryam Caci Cakeca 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 Kita cak Estu koto rawono sanyoto sajoro joro nyayae yo kones kones le serete sermo puto inaten konsonamo Suarane kumoro
samyara gogar sangestu mata rawana sayana sajero-jero nyanyi Woi, iya. Gones jarane jati sesmo kinaten bangsa namung Damya tenones triswarane kunguro samyara goyer sangestu padha rawana sayana sajero-jero ngayahe karya iya sing prayata ngati-ngati nggir cahayu calon mantun ibu Segatan samuat lir mojimat sandungan mong sagrebek kasulanya Yeah.
sejarane terane bangsa nangolo yuk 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 as yuk ya Dadi seswa yo ayo mas kingaten bangsane kala Sarve lumampah hanya kata sampai kita jekatan sahulah ilmu jiwa sang bangsa mosa kepada solaya hey ae ae yuk yuk hey ae yuk hey yuk os Prabu Krishna Ayo, woi Jalan yeah yeah os Ones jadi seswa yo ayo mas kena tepung sana Sarve lumambah hanya sampai kita jekatan sebulan bermusima saru bangsa masa kerabah kasulayan Ones niaseswa ya romo-romo wis menjae sewu dino Rama di gedung Kena masuk boleh masih tangger Oh Om Santi Rejeng Reina Ungi sama konyi Rande Yang busera yang busera Beringat digusek di seseringan jasa luring pratiwi Om Santi Sakit sak Caca becak Rande Rejeng Reina Wismatonyi Ratu I calon darah Om abiki nama stubu nama sudam sering bangun lagi ke Om Santi Beringat dugu sakti seseringan sasrui patiwinya Rande Caca kecak Caca kecak Caca kecak Caca kecak Caca kecak Caca kecak
Seryam seryam sar Seryam seryam sar Seryam seryam sar Seryam seryam sar Sa sa Awi nama suku nama sitam sering pada lagi ni Rande Om wilayah Alek Yamastu Purnama Sitam Cacaci Cacakeca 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 Om ngawe kenama sidam segaring tahun lagi nyi Bring aduh gusanti sesering asa saluring perhatian nyi Bring asiring asa yanger Rangge Nyi calon aran Oh ngawe kenama subur nama sidam segaring tahun lagi Bring aduh gusanti sesering asa yanger Rangge Bring adu gusanti sesering asa saluring pratili Rangde Rangde Wey yeah Andin Lunggu Andin lunggu Yang metre toy. Kowe kuwi lho to malah nyalahke. Sing ora genah iki kowe Jis. Semangka ing ayoto nenge poro tamtomo sikra rampak anglaring bares angayae tarmaning satriyo
ana caraka tata sawala padha jayanya maka padha ana caraka tata sawala maka padha maka padha Jata sawala pada jayanya maka patanga anjaraka jata sawala pada jayanya maka patanga bumine wis saya anget bumine saya menggeret gunung-gunung padha mledos manungsa sami kuwatos Pulau Jawa kelem samudra Pulau Jawa kalungan besik ayo padha ndang elinga marang Gusti oh eya eyo eya eyo eya eyo hukumane ra bisa adil angin jahat banget lan jahil lekungane padha kancil sing ape padha kebencil pasar ilang kumandane akeh ane golek bapane wong wadon ilang wadone wong tuwa ilang tuwane oh ramalan jaya moyo pancen nyoto padha kaloko bumine wis tuwa tansah eling kan asmara apa tuh hei Mbak Nia pripun Mas Dwi? Lika bapak mbak kaleng gitu Ronggo Putri kadosipun dereng kang slupan Oh dereng kang slupan. nak lebu mesti wis gregel-gregel Kayak kadosnya pengendangnya sih kang slupan. oh lalane wis ket mau sore weh jare kang slupin Waduh kang slupi toh. Milih sing ndi sing antakan slupi? Oke, menika wonten pamundutan kanca-kanca saking Ruang Rias nyuwun kitir sumilir. Nek di versi Thailand aku yo ora ngerti Thailand iki kepiye. Di versi Thailand lho. Pripun Mas Samad? Heeh Mas Dwi, piye sing keloro biasa aja. Ya kangsenan barang kok ya. Ya ngono kuwi Mas, dhewe dikangseni ora iki. Oh, lah ora dikangseni kowe ora dijak kek rumangsamu. Kok sik Mas benekku petil, benekku pedhot. Oh. Krunguku ora petil kek mau ki. Ya makarya sesarengan kalian bolo luas ya. Pangrawitnya Indonesia. Jadwalnya rada padat juga Alhamdulillah, ya. Mas. Yang goyang yo ning Klaten yo ning Purworejo. Alhamdulillah. Sing terakhir esuk ning Pasuruan. Besok neng Godian ya Mas. Oh, tak undang toh. Nah ora iki. Gur ngapusi. Ya sesuk tak aja, dintani wae. Ya, sikat dulu, monggo. Pujian sambutan yang berkabur. Mia Orgalo Saloso.
you ready? Main kayak wong senam. And one, and two, and better, better. And one, and two, and better, better. Alumni loh. Tanganku ngambang Ayo toh. langit melintang sesuai padang So. rembulan tak goleki ana nganti si panjenengan tak titipi hidung tegeteng ing jantung masih bisa putra Hubungan agar rambut. Soro anggreket si mako tapi tebe layang gitir tak sampai ke angin sumilir porang kosong di estatan sata pikir paguyuban solid Dino bagi wayang itu hatiku Dino Dito aduh aku bisa gegap lintang rego endah bulan aku sambar buah terlang muntah Wey, yo ae, wey, ayo wey, yo, piko kopi, wey. Indonesia. Angelku kaporo ambus nih Ketorlin sesulo padang rambu tak golek ono ganti si poncerino tapi tebe hitung tegeng jantung hey so Kabeh koyo aku bisa gegem lintang engko endahe rembulan Aku sambar Sekar mekar ning ora-ora kang yeah.
Gani ya. Kitir nggih Mas. Sampun kitir-kitir. Kitir. Sampun lunas ya, Cos. Sampun. Iki mau pamundutan sing sinten Mas? Pamundutan goran kono gur munden, panyumunan den ora Oh, panyumunan den ya, heeh. Sika jero kono. Nggih, tasnya wiji sesarengan kalian Arjuno. Arjuno Ira. Ira. Nggih, makarya sesarengan kalian Bolo Luwes Indonesia. Asik. Oh Mas. Oh, nyuwun janji setia. Iya. Lukiran ini. Ora apa-apa mati ora apa-apa. Bisa enek 20 karo selikur wis ora apa-apa. Oh iya lali aku. Kenapa kok nek pindah ning kono? Kesel tangane. Halo. Nggih. Apa sayangku? Alah, iki wis mesti ngerti aku arek ngapa gare. Alah, ngerti aku. Alah, keruput nih apa? Gur padu marah jaluk waktuku kecil aku enggak tahu yang mungil-mungil. Aku sentil-sentil aku kira pentil enggak tahu aku til. Wis requestane ngono kuwi nggih. Tresno kepenggak mara tuwa. Gitu. Hah? Mara tuwa Mara tua wis mau SD mara tua to, Nduk? Ya Allah. Ya engko bar iki ya tak pinanggani. Monggo kanca. Janji setia Dek. Bola luwesnya Indonesia. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ikut gelisah bila hatimu mendua. Yang telah kita ikat bersama, yang adalah tercelibat terikat masa, semoga abadi selama-lamanya. Sawiji among sliramu setio lahir lan sirik senang langit bumi, semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Ayo Jos, Sangat ceria Arjuno Ira. Bola luwesnya Indonesia.
aku balen jane ra ono maneh liya sumbangan aku bakal saleh ati terus lagi samwiji apa sliramu tekan sasedo lahir lan senang-senang langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Jajahut, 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 jajahut. Iya. Iki kursi ora wae iki. Seni. Ya untung ki meku ora ono kabele. Ono kabele. Sampai ngatur Deni ya. Janji suci. Janji ya bener janji setia. Apa meneh iki wisan? Aku ki samar lek jluwuk ngene iki lak ya malah iki mesti request ngerti aku. Turi putih ditandur ing kebon bagus. Ono senene tiba jeblok kebon kembangke opo. Iki request aneh-aneh. Apa? Anyang-anyangan deh. Apa iki mau? Ana request gak anyang-anyangan. Anyang-anyangan. Aku lah nyopot jare ya kangelan ya, Nduk. Anyang yo. Anyang-anyang jadi. Anyang-anyangan. Anyang-anyang jadi. Anyang-anyang ya. Hek. Ora petengkrekan gogrok malah nggo mesake lemah to, Nduk. Heeh, ta mak gubriak ya. Mas seneni ibumu kok aku. Tulung bagor. Upin lari. Tulung. Gunungnya longsor. Ya, dadak rembukan sih kok ya. Heeh, Mas. Iya. Mlebune ning Iki sakamat-kamat lagi rek nyanyi bisa niki ya. Ayang-ayangnya lagu anyar masalahnya. Wah, dom-dom permen, Pak. Kula purun nggo mut-mutan, Pak. Yo permen dimut kok, Mas. Ya, so. Aduh, matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi permennya tambah 2 meneh. Dia bersabar. Iya.
Wicaksono. Enak kae lho. Iya orang kalau saloso. Masih disapu. Ya tinggal kasih ya so. 3, 2, 1. Labuh yo labuh ger. Hei. Ya ya. Deplon. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad adada madina bisalata ya ibadah Kidul tanah Jawa tukulunge ana segara kenyata gede ombake
kidul Roro kidul Roro kidul Hei asik So ya Ya udah ya Hei yos Yo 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 ya hei ya Lalipur wodok sinungmu giri cahayu Sumu sobatan rogo lalipur wodok sinung Hoi Kencana Kencana yuk Harimau Harimau Melaya Harimau Lari Ubi, lari, Ubi lari, tolong, lari Ubi. Iya, Iya. ayo. Yes, yeah. Ninggal kromo pasrah karo judul liya. Ayo yo
Aja teka welaso putra putrimu aku wong ora guna apa aku cemo wis trimo masa karo sing kumoso Liramun nate ayo yo prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo ulo aku ra ngira yen sliramu sikro hingga kromo milih karo Dudorio wis ngesos ngono to. Iya, Bapak dilarat ya. Biasane salah. Anci-anci pucuk eri paripasane kabeh tak wujude taturuti syarat adatmu alamoe panjalukmu mung sijine yate ati pengen pepujan karo sirahmu Bendara selo parang bumi Mataram anggonmu mapak tresnoku sinesen ki
pejangku nali tresno mulan aku Hati-hati tresno eka bangga moro tuwa bulan gede kandang no marang slirane bengi iku aku kangen slirane lintang panjer wartano marang slirane nangis sediki eling slirane kau boyong nugasando wis mungkin bisa nyambung tali lano talaleno tak ikhlasno bandara selo parang bumi matara anggenmu bapak tresnoku sineten kira pejangku nali tresnomu lan aku ning saiki kahanane pancen beda tresno kebangga moro tuwa bulan gede wartano marang slirane nangis ati iki elek slirane lintang panjer wartano marang slirane nangis ati iki eling slirane wis mungkin bisa nyambung tali lano tak laleno tak ikhlasno alah saya loro tau Josujan no durung lega dereng lega rasa jroning dada dereng mari rasane anganku lagi pesuk sak kedepan moto iku durung Thank you, Mas Bro. bisa kanggo
pirang taun ngonku nutup hati mung sliramu sing tansah Yuk. Os. Ayo ditarik yo, lera-lere ganti gawe sisa babak meneh. Kanggo srana saira asong pamuja amamento nukro saking yang piti dinakono Are you ready? Let's go. Nugroho saking yang gede Indah kena keliran cara bebas jangka Kita tua berkabar tukian Wey! Yang kecil Yuk! Yo napa niku? Iya, lera-lere ganti gawe yo. Hei, yas. Salah. Ikhlas. Terima mundur. Wetan apa biasa nih? Kulon mas. Oh. Biasa, biasa. Trimo putus timbang loro ati tak goyah wong kono wis lali pancen wis nasib
berebete dukule kok dilarani Allah mengalah aku berselamat Esno malammu gawe susah arep pewes ngajak usah karo aku wis ra karep omong Daging saku isih senajan loro ing batin aku lilo bisa ganti lahir batin tresno sing rembuyo saiki wis dadi gareng aku lilo bisa ganti lahir batin aku lilo bisa ganti lahir batin Ini akan suruh mundur, Ger. yuk berikutnya hey yas hop Iya, yo napa yo? Lera-lere ganti gawe selawengi. Yo. Karo Motresno. Ngapuran anakku sing ora bisa jaga katresnan kang tulus saka dikha wong bagus uranan aku sing ora bisa jaga tali suci nalika semono ketut ku saiki ngerti kowe lunga nganti kapan nggonmu bali ana jroning atiku tak tunggu senajan kowe lali donga pangestuku kanggo kowe nyomong ayu tansah eling marang janji langsung pasetyaku janji kang kasumpah ora migunani elingo karmo tresno yayi elingo karmo tresno yayi Yes. Iya, monggo berikutnya. Lera-lere ganti gawe setengah rolas, yuk.
Jomodi gembira Nantara Hukum bangsa negara Kabeh moe Sing kekong lan sing putri Para tritis Kaya wis yakin Gunung Sinawang katon nasi Waya sore Gawe sesope ngapi Yeah, yeah Hey, yes Enggak, nyuwun apa niku? Yuk. Pamit boleh. Pamit mulai. Lila nono bangkit boleh masih kula yang dede jodone Moke enggelam tosole wong sing bisa ngateni sirane pancen abot jroning ati diku wong sing tak tresnani Kundi yen kawula sadar ngapani nyuwun apa Bapak? Napa Pak? Nyi Roro Kidul. Nggih. Ing sisih kidul tanah Jawa rumpun-rumpun ana sekara kaya gede ombake Gulung kumulung ora kandat saben wayah Monggo, pawang-pawang monggo. Wadi sembrono Kreta bencana Hati titiane Pasor yang dewa Ra ono tandinge Roro Kidul Ratu ing tlatah Segoro Kidul
Menika bapak ingkang angka kalih nggih menika jadilan dereng bibar tasih setunggal bapak malih turangga kakung pramila dumateng sedaya pandhema sutrisna budaya ampun jekar saking sasana palenggan rumiyin menika tasih setunggal bapak malih bapak jantan nyasake nggih pramila sabar godhong sabar sauntara kadosipun anggenipun atas busana sampun siap nggih monggo pramila dumateng para pradonga para pengrawit amrih titisaken anggenipun gongso menika bapak ingkang angka pungkasan.